Lajeng dikancani mboten? Mboten apa-apa, monggo. Wah. Monggo kalian sinten? Sinten, Mas? Nggih, ya wis mun mendo lenggah riyen. Yo, Mak. Ya alhamdulillah yo ngaso sedilit. Yo ya sadurunge yo salam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yo. Ngaturaken panun ingkang tanpa upami denipun wah. Kula sak kanca sampun ibarat iki wis dipercaya. Arep iki mengko rada mengko sithik ngono wis kerampul. Iya ning ya muga-muga ora maaf. Iki sowan ana ngendi iki, Nduk? Iki sowan ana Panggul Kulon Candirjo Semanu. Oh, ning Semanu iki. Iya. Dalem. Nun. Oh. Wah, lah niki mboten enten anune. Wah, nggih pun niku. Bulu Candirjo. Oh, nggih. Kuwi mau. Ayo. Iya, Mak. Aku ora ngerti sing nulis iki sapa kok. Iya, surat dadi ngopo, Mak. Heeh, ya. Ya, mangayu bagya. Dene awake bengi iki wis pinercaya supaya nyanyi karo nglembuk ning kene iki karo kanca-kanca barang. Bengi iki kanca-kancane beda ya, Mak. Beda. Nek biasane adat saben iki ra nganggo warga laras lah iki terus nyoba ganti. Iki terus kabeh saka nggon Bonang tekan Kenong kae dalang kabeh. Mong lek mayang ya minder. Sing kira suarane apik, sing ngendang trampile ora jamak. Wah, jan elok tenan kok kanca-kancaku kuwi. Iya. Ujupe iki apa, Pak? Iki bengi iki ya kuwi Merti dusun utawa rasulan. Nggih, Pak Bu.
Nggih, nah seperti dusun utawa rasulan kuwi mau ya. Mula nduk sing baku ujube bengi iki apa? Nah, ayo dijupuk intisarine. Dijupuk intisarine. Hikmah lan tujuane iki apa ya? Merga merti dusun utawa rasulan kuwi budaya adat tilarane nenek moyang sing wajib dilestarekake ya. Kuwi wis tinggalane nenek moyang kuwi sing kudu dilestarekake ya mak kaya merti dusun kuwi mau to mak. Bener. Dene ujupe kuwi mensyukuri nikmate Gusti kang wis diparingake marang awake dhewe kabeh ya. Sawise wis kaparingan sehat bagas waras tias bagya mulya lan wis kaparingan pirang-pirang rejeki mbuh kuwi wujud saka panenan tegal saka gaji kantor mbuh kuwi saka hasil lele dagang lan sapanunggalane kuwi ya wajib disyukuri ya mak. Mula kalenggan iki para pepunden lan sanak kadang warga ing Bulurejo Bulu Candirejo. Oh, nggih. Kuwi mau kuwi nggon Bulu Candirejo ya, Mak. Para pepundenan sanak kadang warga ning Bulurejo kuwi mau. Bulu Candirejo kok ya angel banget to iki omonganku to. Mak, mbok kowe iki lunga wae tak omongan wae, Mak. Aja no, sok meng limbuk tok mengko. Iya. Padha wungon bareng-bareng ngucapake asta kunjuk ngersani Gusti nyuwun supaya taun kang lumaku iki kabeh pinaringan rahayu, pinaringan wilujeng rancak gangsar nggone padha makarya ya mak amin. Mula nduk awake dhewe sak kanca uga melu yung melu nyengkuyung kanthi diadani merti dusun utawa rasulan iki ing pengajap. Muga-muga warga ing Bulu Candirjo pun bener to niki? Yes. Beres. Nggih, mugi-mugi muga-muga warga ing Bulu Candirjo kuwi mau tekan ngendi? Wungon bareng-bareng ngucapake asta kunjuk ngersane Gusti nyuwun supaya taun kang lumaku iki kabeh pinaringan rahayu wilujeng rancak gangsar nggone padha makarya. Nah, mula nduk awake dhewe sak kanca ki ya melu yung melu nyengkuyung kanthi diadani merti dusun utawa rasulan ya. Ing pengajap muga-muga warga ing Bulu Candirjo kene tansah pinaringan bagas waras rahayu wilujeng niring sambikala durga mendhak kala sirna tuwa ing boga wastra niring sesakit brasta weri para warga ugi saya wimbuh supeket rumaket sumuyut saeka kapti guyub rukun bandol rompol bantu binantu daya dinayan samat sinamadan lan kanthi semangat kebersamaan kegotong royongan menika saged ambabar kanugrahan katentreman kabagyan lan kaendahan tumrap kita sedaya utaminipun warga ing Bulu Candirjo kene ya mak iki ujube wis diaturake saiki mung kari adegan ketawa ketiwi yo adegan hiburan mongko nek nggawa kanca-kancaku iki mengko wah nek anggere menyura ngono kuwi wis ana sing ngedep ana mik telu kok didep dhewe ayo iya bengi iki barang ki ana bintang tamune nduk ana bintang tamune bintang tamune bengi iki ana mbak to ana Dik Lintang ana Dedek Lintang Kairo karo mau sore ya wis
pucuki. Lah iki miskome nang nggon kene iki, kepiye mak? Lah dek kapan kae lak WA aku, Mas nginjang nek mucuki niku pripun? Ya aku yo ini ya ngaten nika. Oh nggih Mas ya persiapanipun pripun? Lah kok tekan kene iki jebul miskomunikasi. Aku kan muni lakone nginjang sesuk napa Mas? Tak jawab Wahyu kratentreman drem. Aku mau Wahyu katentreman yo. Lah jebul tekan kene iki mau Dik Mirza Kairomo kuwi jebul pengene jejer sing jejer mengko Mbak apa jenenge sing jejer mengko Mirza. Lah terus sik neruske aku tekan rampung. Oh ngono. Heeh, alah. Kuwi jenenge wis komunikasi tak kira ki ya mucuki terus Dik Mirza mengko munggah sak lakon ngono kae nganti bubar aketang sak jam 2 jam ngono kuwi. Iya, Pak. Jebul arep mucuki nggon apa jenenge mau jejer pisan ya ora dadi ngopo mak ora apa-apa malah gayeng kok iki mau seneng aku nonton Dik Mirza jan sak cengkok-cengkok iki padha karo pakmu sapa walah iya iso plek cengkoke iya aku ki sok wedi nek sok ditekon-tekoni karo Dik Mirza kuwi. Lah kok piye to, Mak? Lah aku ki yo ngilmuku ki yo cupet. Kok yo ditekon, Mas nek ngaten iki pripun? Waduh, kukur-kukur sirah leh ku bal. Lek ku males WA ki karo kukur-kukur sirah. Engko suwi-suwi rambutku putih kabeh iki nek mikir terus aku ki. Iya wis. Yo Mak ayo. Yo ono bintang tamune yo gek di jumeneng ae. Arep dijumenengke apa ora? Ya lah ya kudu jumenengno ya Mas. Wis pirang-pirang sasi. Ya pirang-pirang dina tekane sesasi. Ora tau kepethuk. Iya. Kok terus bengi iki ketemu meneh ya. Wis dijumenengake. Ngagem spote derek kanca-kanca pun monggo. Nggih sugeng dalu Dek Lintang. Wah, jan suwe ora ketemu ki. Iya, nggih. sudah lama gak berjumpa. Nggih. Alhamdulillah Mas, sekarang dipertemukan lagi. Nggih, dipertemukan lagi. Datang. Iya. Bulu. Iya, Bulu. Candirejo Semanu. Nggih. Alhamdulillah ramah sangat Mas Gading. Nggih, penontonnya luar biasa. Luar biasa. Sugeng dalu Bapak Ibu sedayanipun. Dalu. Ya. Alhamdulillah tasik kompak dereng ngantuk sedanten nggih Pak Bu. Dereng. Bapak ingkang sarungan mungun iki semangat nggih Pak nggih. Pon ngopi wau. Pon berarti mengke ningali ngantos jam 7 mengke nggih. Nggih, Bajan. Semangat ya. Kok jam 7 toh? Kok jam 7 toh? Iya ora apa-apa. Mbok jam 11:30. Lah kan saking jam 11:30. Saking semangatnya nggih Pak nggih. Matur sembah nuwun. Alhamdulillah acaranya Rasul nggih mriki nggih. Nggih, Rasul merti dusun to rasulan. Merti dusun. Nggih. Bersih dusun ngoten niku nggih Mas. Nggih. Nggih. Didoakan buat sedaya warga Bulu, Candirejo. Semanu. Bener to tapi Mas. Ya bener. Bulu, Candirejo, Semanu. Enggak ya to cuma itu to Mas. Mboten. Wo tak sampluk lho kowe madu. Piye Mas? Tak cutat tuh teh bareng. Tak cutat. Ora ya. Wedi bae ya Mas. Enggak ya kan. Gagah gede dhuwur Gagah. ya wedi. Heeh. Gagah. Oke. Bareng-bareng karo kanca-kanca sing isih nom-nom ngene iki wah lambene wis rasa ditata kabeh. Waton do celekop ngono kae. Iya. Didoakan Mas Nggih. Gading
semoga warga Bulu Candi Rejo pinaringan kesehatan. Amin. Kabagas kuarasan. Amin. Kawilujengan. Amin. Sing gadah hutang gendang lunas utangnya ya Pak Bu. Muga-muga ya ora duwe utang ya Pak Bu ya. Hidup merdeka pokoknya. Ya. Woi. Ya. Apa iki mau? Ya Allah kan mau ke jane panggung ki nyapa to Mas? Pripun Pak? Ah mesti. Wah, jalane aku kok tekan kene gak kepiye. Gimana ini? Alah kok engko nek panggung sing jeblok kene aku dadak ngene iki tenan. Aman apa ora iki? Aman ora? Aman apa ora iki? Kok nek tekan nggon kene aku dadak ngene iki. Dadak menek jeblok. Sik dibenane sik iki. Aku Eh. didelok iki sampe. Oh, oh. Samene. Waduh. Dadak ndelik aku. Pak ngatos-ngatos ya Pak. Nggih, atos-atos mungkin Mungkin tak. jenengan keblekan lho Pak mungkin Pak. Lek teng ngisor-ngisor. Tenang ya Pak nggih. Kowe nek kowe ubah ambrol meneh kowe wis nang ngono wae. Hati-hati ki nasibe sing ngendang kuwi lho mesake Mas. Mbane wajah pasrah lho to Mas sampean ki. Wah, iki opo-opo pasrah kok, Dik, nek kae. Lah iya. Nggih. Aman ya ini ya. Aku mau menengah ini. Wedi tapi. Minggir wae nggih, Pak. Nggih. Ampun minggir-minggir nek mliku malah bles ngono malah. Mriki mawon. Sing tengah. Ya dibenakne dhisik ya, Mas. Gak kena dibenakne tapi ya. Iki nyawa totoane. Umpama brol medhun saka dhuwur wesi truk. Hati-hati lho kowe, Dan. Yang baik-baik ya toh. Mugi-mugi. Mugi mboten roboh malih. Nggih. Mboten ambles sing jelas niku. Ambles. Nggih. Mbok menawa Jadi golekne Kanjel. oh ganjele, mbok menawa kabotan dosane sing ngendang. Lah dalah. Nggih. Lanjut ya, Mas. Nggih, dilanjut diteruske. Agem. Pokok berdoa yang terbaik ya, Mas. Nggih, berdoa Bencana yang aku sing terbaik. ndredeg tapi ya. Pripun? Ndredeg masih grogi. Wedi lek ambruk meneh. Wow, pras. Ngono wis tak jampi-jampi. Nggih. Ora nek ambruk. Nggih, dan tentunya Mas Gading Nggih? pada malam hari ini Nggih. kan juga adik Mirza tadi derek belajar kata Nggih. panjenengan. Nggih. Semoga mugi-mugi muga-muga tak dongakne Dek Mirza, muga-muga dadi dalang sing keterima ketampa di Amin. masyarakat menjadi kondang seperti Mas Gading ya Amin, Mas Adek. amin. Waduh. Amin. Wah, Gusti iki. Ya wis sip tenan kok Dik Mirza iki pancen Pripun Mas? jan Minta swantene koreksinya. iki jan sip. Dalam Swantenipun niku sip. lagi Jos tenan. meniru almarhum. Nggih pun plek wau sak cengkok-cengkoke nggih. Juga Mas Gading. Sak gregel-gregele nggih. Sami. Wah, jan. Amin. Nggih. Nyuwun pangestunipun ya Mas Gading. Nggih. Siap. Siap. Siap nggih. Nggih. Niki pripun Bapak Lah. Ibu? Dalam? Nggih, niki mumpung dereng enten pamundutan, Nggih. urung ana tenan jebul. Dereng wonten. Nggih. Biasanya wis laris ya Mas ya. Pripun? Wis banjir pamundutan. Biasa lah niki kula mboten enten sinyale kok teng mriki. Tidak ada sinyal. Nun. Buka apa kok? Mbok ditokke meneh. Nggih, wis mlebu ndi HP ku iki. Sudah masuk notifnya. Nggih, sampun kula Oke. telekane. Dibuka dulu napa gimana? Apa iki Mas? WA-nya notifnya iki lho iki maksudnya iki. Endi wis mlebu kabeh iki. Mosok ya ora duwe paketan Mas? Duwe to? Sinyale iki Nyale ya. Nggih, asik. Ya, sabar dulu. Di WA wis mlebu nanti. Ora ana.
Mboten enten iku. Oh, dereng wonten. Nggih, dereng enten. Dereng wonten nggih Dereng sampun. wonten sik mlebet tok niki. Dalem? Oh. Wah, iki apa? Ana wis ana. Oh, nggih. Wonten napa, Mas? Niki badhe nyuwun lagu Caping Gunung. Caping gunung. Nggih, ngagem parian. Oh, nggih. Caping Saking gunung biasane nganu bagiane Mbak Anting. Kok merem ya piye iki? nggih niki saking niki wau saking Saking sinten? saking Mas Rezali. Mas Rezali. Nggih. Oh, tak kira lek sing kuwi. Sanes nika. Mas Rezali. Nggih, saking sampun kepareng nyawer niki wau enten. Pinten? Oh, sampun disawer. Oh, uduh jebul utangku iki mau sing ora apa-apa. Nggih, saderenge Nggih. caping gunung ngimpi mawon riyen nggih, Mas. Ngimpi nggih, siap. Nggih, pun dangu mboten nembang ngimpi. Nggih, nganti kimpen-kimpen. Ngagem bawon apa? Lah, Nggih. lah Pripun? bawa ngagem bawa. Oh, nggih, nggih. Nggih. Ayo, Mas. Mbok rada seru. Ngene lho. Ngambara ing anggelangot bebasan tanpa tepi. Ya, niki enten sik mlebet meneh niki, Mbak. Nggih, napa? Sugeng dalu Mbok Limbu. Nyuwun lagu atau gending. Imbangono katresnanku langgam menika kentun dateng warga masyarakat Bulu Candirjo sembah nuwun. Mugi-mugi Mas Gading tansah pinaringan sehat lan lancar. Amin. Saking Bapak Yadi. Nggih. Oh, nggih. Mangke dipun pinanggani. Imbangono katresnanku. Nggih. Nggih. Sampun iki? Sampun, Mas Gading. Sampun, nggih. Mau terus minangkani pamundhute. Pamundutan Nggih, Mas Rezali wau. Mas Rezali. Nggih. Yang ninggal katres ingkang imbangono niku wau. Sing anu apa? Caping Gunung. Caping gunung. Nggih. Oh, nggih. Nggih, Caping Gunung mengki bawa Merono. Oh, nggih. Merono ki nek ndi Merono? Nyandi. Ke kanan, ke Oh. kiri. Yo anu barat laut. Ngaler. Oh, mereka ngaler nggih. Ngaler. Ngaler, Mas Gading. Ngaler. Nggih. Nggih. Bawa caping gunung ini. Ini Nggih. boleh ditemenin sama Mbak Anting nggak, Oh, Mas? nggih mboten napa-napa. Boleh. Niki nggih enten masuk melih niki. Nyuwun. Oh, urut. Oh, berarti satu-satu gitu bawanya. Oh, iya, iya, iya. Nggih, hari niki tesih ketambahan 3. Angenteni. Dalam angen teni. Nggih, saking Ibu Suharmi aja Depok, Jawa Barat. Oh, nggih. Terus enten ingkang nyuwun muga nyawiji saking Mas Danar Mas Janar. Mandiri Sleman. Terus yen ning Tawang kang nyuwun Pak Tri Mediun. Oh. Oh, nggih. Borongan nggih niku. Borongan. Saking sinten riyen niki bawane kula riyen. Saking nggih Nggih. mriku terus mriko. Oh, nggih. Terus mubeng. Nyandi, piyambane barang ki yo bawa berarti. Kudune ngono. Monggo jasi parian kabeh kudu parian. Oh, nggih. Saben bengi nyawa
Ayo, niki Mbak Laras niki. Mbak Laras, monggo Mbak Iya. Laras. Yen memaca mengkara janar kuning. Ya apik to nek. Apik. Nek kene Pripun, meng Mbak Laras? kene iki mak dedet ndang tung bres. Jeleng. Iya. Piye Mas? Oh wedi lek panggunge ya Mbak ya. Ora, oh aja dijenggleng aja Aja dijenggleng. teman-teman berarti ya. Ayo Mbak Mega. Jan alus serantok kamu ini. Ya kamu. Kita tuh sepantaran loh Mas Gading. Aku sama Mbak Mega sepantaran ya. Kelas 2 Iya. SMA. Ya, Jan. Lucu. Iya Mas. Mbak Anting. Maestronya. Caping gunung. Kalau Yo, thank you. disemangati kan lo. Yo, Ayo, thank you. disemangati kan lo Mas. Ya thank you. Diam. Ya. Sajake do seneng nek alon-alon kata-kataku iki. Alon-alon nek karo Mbak Anting ya Mbak. Niki nggih, dalu niki nggih. Mas Hening uga rawuh. Sinten? Mas Hening Mas Heni. nggih. Oh nggih. Nah, niki rak Pripun Mas? Piye to kok men dudeng ini tok ki piye? ah, niki. Nah, niki digelar-gelar niki. Oh nggih. Kagunganipun Mas Hening. Oh nggih, sugeng rawuh Mas Hening kalian Mas Nggih. sinten mau? Mas Hening. Ah, karo Mas Baron. Ora krungu lho Mas mau Mas. Nggih. Mbak Risa. Lali lakokan yo. Ayo sa sapa ki mau? Lagi jagongan. Heeh. Jagongan karo sapa? Kok ya? Sandingku to. Aku ki deg-degan iki lho panggung. Disambi jagongan ki ora apa-apa men mencarikan suasana. Men iso luwih los ngono lho ya. Seneng sekali. Saudutan sik ah. Wes gak disedot. Lah. Ngeyup. Ah, wayahe. Wayahe mikir. Kok sinden-sinden sik. Terus memburi. Tak pilih sing nang mburi tak pilih. Wis. Saking Parian saking Mbak Linang Rien. Mbak sinten? Jenengan Rien. No, Mbak Ika dulu. Saya kan masih muda Mas, yang tua dulu lebih baik kayaknya. Dah ben kono ki mongko kentekan bahan. Dalam? Ben kono kentekan bahan. Oh ngono. Sopo sik iki? Sopo sik iki? Oh Mas dalangnya dulu. Lho kok aku toto. Hah? Apa? Mas
manut Mas Dalang. Oh. Nggih. Wah, saking Mbak Laras mawon. Madhep aku karo ngedoh gemik aja aku. Ngono kuwe. Ayo isin adi malah diomong Iya. Aku keri-kerian wae, Mas. Ker- Keren-keren. Heeh. Masalah kesel sik. Ora. Mboten nggih Pak Bu nggih, kula keren mawon. Siapa dulu? Oh, nggih. Mbak Laras yen monggo. Aku wedi Iki ngopo? panggunge arep ambruk iki. Mugi sedaya warga bulu mriki tansah diberkahi Gusti. Amin ya. Amin. Ayo Mbak Mega. Ya Mbak Mega Menyang Solo menyang Solo. tuku tampah. Lah tuku tampah tekan Solo. Mugi-mugi Mas Gading lan Mbak Lintang Kairo. Heeh. Nyapa iki? Fansipun saya kathah. Amin. Allahumma amin. Monggo Mbak Anting. Heeh, yuk. Utututu. Hah? Apa? Apa iki? Ngudang apa piye? Utututu. Utututu. Atitititi. Eh, nek kata-kata Ben. Sedaya warga masyarakat Mbulu. Urung mrikine. Go keri kok ini. Tansah pinaringan lancar rezeki. amin. Amin. Ruasaku kok ono dagdog-dagdog saka ngisor panggung ki apa to ki? Monggo Mbak Orisa. Saniki Mbak Orisa. Tangi turu, Heeh, turu. terus tuku telo. Oh. Mugi sedaya warga bulu sukses sedaya. Amin. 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 Yo, saiki ganti Mbak Iu, yo Mbak Iu yuk. Tak sembarangan aku nek kene tuwa lho iki lho. Lah dalan. Gantine bupras aku nek pinggir dhewe. Kejule. Apa? Karing glundungke kowe kok malah. Wong karing glundungke. Lah yo iki aku nggo tumbal ning pinggir padake. Menyane disumet. Apa? Menyane disumet. Sangu. Parian iki. Nggih. Mboten koprol, Mbak. Sanding kulara untu. Sing kirong ya lara untu. Masa Ning wis mari ketoke. Wis mari. Syukur nek wis mari. Gawe larane apa piye? Ya wis, ya ora. Abuh pipine. Abuh pipine. Mugi sedaya warga mulu makmur wargane. Amin. Amin. Monggo, Mbak. Dek Lintang saiki parian. Gawa alu ning pinggir sumur mugi warga mbulu Makmur. pinaringan Makmur. panjang Umur. umur. Ya amin. Sapa kuwi mau ibu-ibu sing amine mbuh kok bianter dhewe kuwi mau, Bu? Sinten? Hah? Adik-adik, oh iya semangat ya. Gak Ya. kelihatan berarti ada yang di lantai 2, Mas. Halo. Loh, Tuanto. Jano.
Sudah, Nggih. Mas. Wiyogane sak niki wiyogane. Nggih, lopi nggih. Sopo Mas iki? Sinten? Kira-kira. Sik meking kae sing meking. Nah, wis cepak-cepak. Oh, berarti wis ngono. mau ya. Mas Kunto kowe. Siap-siap. Halo. Yo, Cek. cek. Oh. Kurang banter para Mas? Ora aja banter-banter. Kurang? Mboten. Oh, boten. Pas dina Minggu. Ning kutha Solo. Balenono Mas, ora krungu Mas. Halo. Halo. Pas dina Minggu. Ning kutha Solo. Ah. Mugi warga mbulu. Tansah bagya mulya. Ya. Di sini piye to? Ora Mas? apa-apa. Oh salah. Baleni. Baleni. Baleni meneh. Amine kurang banter kuwi mau ya kurang banter Ya. lho, Mas. Mireng napa mboten Bapak Ibu? Nggih. Mboten. Pas dina Minggu. Ning kutha Solo. Mugi warga mbulu. Tansah bagya. Bagya mulya. Mulya. Wah, jana dongane ora tenanan iki piye? Amin. Allahumma amin. Mas siapa namanya Mas? Jenengan Mas? Tadi. Kunto. Oh, tak kira Minto. Nggih. Kunto. Oh, Mas Kunto. Siapa lagi? Saiki Mas, jadi? sing ngiter. Ayo, ndi iki sing ngiter iki? Oke. Sing ngiter. Ayo, Mas. Cek sik. Suaranya kayak kodok nih pinggir kali piye kuwi? Dicek lagi Mas. Dicek neh, cek meneh. nih. Sing kuwi. Sing anu mic sitter kuwi. Lapik sing kuwi mau Mas, sing pertama kuwi mau lapik Mas. Nah, kuwi lapik. Cek. Nah, sip. Yo. Ayo, apa? Mangan bolu. Mangan bolu, heeh. Karo mangan tempe. Heeh. Ora enak no. Iya, lek dicampur ya. Kok sing rada masuk akal sithik to, Set iki, Set. Wo, mangan siter ngono ya kena kok. Mugi warga dusun bulu. Sehat-sehat wargane. Ya, amin. Amin. Sing enong saiki sing enong. Sing kena. Karo ngadeg mikir ning dhuwur to kuwi. Lah, ben kaya konser. Oke, yuk berdiri no Mas. Mas Reza. Nah, kuwi. Ora tekan mike. Cek sik. Lah malah dicopot. Oh. Wong piye to iki? Dibenakne sik Mas. Benake, disrepke. Nggih, apa nggih mike dhewe kuwi? Yo. Cek sik. Cek. Cek. Campur Pak Melang. Nggih. Nggih. Parikan. Ana wong ayu Heeh. jenenge Lintang. Oh, alah ya. Mugi warga mbulu tansah mulya ing gesang. Wah, jan. Apik tenan nek iki. Amin. Sing demung loro. Sing ndi kuwi? Sing ndi ki? Yo. Lomba wae nek omongan aja ngracik yo. Ora muni. Ora muni mic-nya.
Apa ngaku mik temung sing sijine kuwi. Nah, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Warahmatullahi wabarakatuh. Bareng matur dumateng Kowe iki kon parikan kok malah arep dadi MC to kowe iki. Orang gremeng ki piye iki jane? roh wong ayu, Heeh. No kok melok-melok. jejere dalange. Alah. Mbak Laras. Disenggol loh Mbak, ya. Nah, Terus ana wong ayu sandinge dalange terus Mugi warga Bulu lancar rezekine. ya. Nggih, terima kasih. Setunggal melih. Oh, masih ada. Setunggal melih. lagi. Sinten? Dalange Sing krebab. sing ngerebak. Monggo. Oh, kentekan bahan iki piye? Engko tak kirimi nek mang bahan. Cek. Halo. Oh, mike iki. Ngombe ciu. Wah to. Botole Wah. Sabotole. mugi warga Bulu Heeh. kathah putrane. Min. Oh, jere kentekan bahan kok ya, Mas ya. Ayo. Selamat malam Mas Dalang. Minta lagu rangu buat warga masyarakat Bulu dari Pak Sapardi Jakarta. Oh, Pak Sapardi. Nggih. Jakarta. Nggih niki Rengu ya, nyuwun Mas? rengu nggih. Nggih, matur suwun Pak Sapardi. Niki dilajengaken Nggih dilajengaken. Mbak Ika. Mbak Ika. Oh, nggih. Pon, Pak. Napa badhe parikan piyambak? Mic-nya mboten bunyi. Cek sudah. Panas udan, udan panas ngaling-ngaling. Capek gunung. Yo. Kuwi nek mike mati mau wis teko ditapuk apa dielus-elus ora urip dhewe. Oh, dadi nek mati kon ngelus-elus. Ah karo dadi tapuki sithik. Iki yo dong-donge. Aku melok-melok ya, ya. Sudah, Mas. Nggih. Nadian wadon sarata lanang. Waduh napase dawa banget. Inomane banyu Banyu aki. Yo banyu aki. bani Lajeng dikancani mboten? Mboten apa-apa, monggo. Wah. Monggo kalian sinten? Sinten, Mas? Oh, nyelok sapa ta iki jane iki? Sapa, Mas? Mbak Anting. Mbak Anti. Heeh. Ayo Mbak Anting. Ayo. Aduh, Wis. tapi aku mau dijeblok. Ayo tak ewangi. Jeblok apane sing jeblok? Ora. Jeplos. Ora Mas. Bene dek iki Piye?
kadal Argentina Jerman. Ya syukur Mas. Agak bindeng nggak apa-apa nggih, Mas? Kalau kula lho bidang gian. Bindengnya suara emas tuh beda Mbak Anti. Iya. Ini Jogjanan. Jogja. Hah? Jogja. Oh iya. Oh, nggih. Iya. Ya, niki enten pamundutan mlebet melih. Oh nggih. Assalamualaikum Mazda, mau pamundutan lagu Sambel Kemangi. Dibawakan di Lintang, semoga berkenan. Oh nggih. Semangat terus dan sehat selalu, semuanya lancar pementasan sampai selesai. Amin ya rabbal alamin. Saking Bu Retno Parisi Jakarta Selatan. Oh nggih. Pripun Mas Gading? Nggih niki apa iki mau? Napa? Pamundutan malih? Imbang ana katresnanku mau wis ya. Dereng. Dereng to? Nah niki imbang ana katresnanku. Terus iki ana enten Napa? nek angenteni wau. Angenteni dereng. Dereng. Nggih. Sambel kemangi. Suanggel angenteni. kemangi dereng. Muga nyawiji nggih dereng. Yen tawang dereng. Nggih. Nggih. Setunggal-setunggal. Nggih, setunggal mboko setunggal. Ingkang pendirian? Yang dulu yang mana tadi? Pripun, Pak? Oh niki nggih enten rengu. Kemangi. Oh nggih, rengu Nggih. tadi. Nggih mengke rengune dingeten goro-goro. Oh nggih, siap. Ingkang Seneng pendirian? aku. Mas, yang mana dulu? Yen tawang napa sambel kemangi? Sambel kemangi. Sambel kemangi riyen? Oh nggih. Oh nggih. Turuti bapak nggih, Pak nggih. Nggih, sambel kemangi riyen. Langsung nggih, Mas. Oh nggih. Nggih. Dicari dulu. Napa nek dicari? Dalam Napa nek? niku jere sapa kuwi mau ya sing ngomong ya? Oh. Mas sapa? Mas Arul. Arul. Apik men jenenge. Nggih, nika Mas Abimanyu nika nggih. Mas Abimanyu. Putune Mbah Gito. Oh. Nggih. Oh, Kalih jejere niku nggih. ingkang pundi jejer Sami yang jejere ingkang niku topinan ngagem topi. Nggih, ya nika Mas Nawung nika Oh, nggih Mas. kakangku mlebune. Oh, berarti masih sepupu kali Mas Gading. Nggih, Oh, tasih. iya. Mirip-mirip ya Mas ya. Nggih. Nggih. Sampun Mas. Nggih, sambel kemangi niki mau. Nggih, sambal kemangi Sambel sampun. kemangi sampun dipun winangkani, nggih. Nggih. Dan iki gentenan Mbak Lintang Oh, istirahat, nggih, terus terima kasih. yang lainnya nanti Mbak Mega, ganti Mbak Mega apa Mbak Lala. Mbak Laras di duetke karo sing demung loro iki jane gayeng banget. Ya iki sih akeh iki mundutane yo an iki apa iki mau sing iki. Rengu iki mengko wae. Yo. Ana yening tawang angenteni. Terus apa iki mau saiki? Oh, mbang ana katresnanku ki wis urung mau. Wis. Urung to? Oh ya. Nggih, Mbak. Mbak Megarien. Tak lumpati sik. Nggih, niki ngadeg mboten, Mas? Wah, ngadeg. Oh, ngoten. Ngadeg ket wau nek kula. Napane? Hah? Napane?
Napa-napane. Jumeneng nggih, Mbak. Nggih. Ora nggo spot? Mboten sah. Ah ya wis. Ora ya wis. Nek nganggo spot ki arep takon nunggu meneh ngenteni spot. Mboten sah. Iya. Minangkani pamundutan Mbak Mega. Nggih. Ajeng niki imbang ana katresnanku. Nggih. Napa yen ing tawang napa ngenteni. Imbangan mawon. Oh nggih, siap. Niki langsung mawon. Napa pripun? Langsung. Ngagem ya. bawa. Langsung. Bawa mawon. Oh, nggih. Ben asik kok. Ngoten, Pak. Nggih, aku ki rasane nek ngapa jenenge suwe-suwe iki. Oh, ngono. Krungu ora aku ngomong apa? Awang aku ora krungu aku ngomong apa kok. Heeh. Oh, niki sik wae iki. Niki. Napa? Nah niki lho lah. Amit. Amit nggih. Oh, Matur sembah nuwun. nggih niki nek Niki sampun diwaos wau. sampun. Pun, Mbak. Mega. Yo. Berarti iki mau wis dipirangkani sono rengu angenteni. Ha gandeng niki sik angenteni para kanca-kanca dereng angsal notasi digantos sik liyane. Yo, Mak. Arep diganti apa? Siapa saged? Wah, nggih pun saged ngaten. Angenteni, heeh. Mbak Lala. Lah kepiye diganti? Ya ora arep diganti apa? Hah? Ya yen ning tawang ora apa-apa. Heeh. Arep dikandani ora? Nggih dikandani kalih Mbak Orisa. Heeh, mengko disepotin apa mboten? Pur.